air jatuh di kampung, jatuh di kampung, sokato di kampungato.
angel-angel tuturane. Malah do. Salto barang ya wis kono. Es. Niki sinomane wonten sing ajeng ngowil apa mboten? Es jan. Wis kono, saiki direkam sesuk nanggap mesti ketoke niki. Nggih, tak tunggu biasane dongane wong sing pancen wis niat biasane ya dijabah. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, panjenenganipun ingkang kepengku karsa Bapak Pirun sak keluarga ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa upami. Dene panjenengan sampun kersa rawuh minangkane undanganipun ingkang hamengku gati.